Wah, gila. Penampakan mobil bentuknya kayak Tamiya. Rupanya abang ya ora abang. Abang ning ya ora gila. Mbuh piye ngene iki wis kowe pokoke rasa kakean takon kowe. Kedelan modelnya no akal. Dhuwur ya dhuwur. Cowethek kaya rene pire. Mobil jan modelnya kayak wong ngejak gelut. Nyelo wintis kayak tukang nantang. Pah. Lagi pomoko sing numpai proyek medeni iki. Iso mbok ngapeli bojone tanggamu. Wis rasa ritek. Rasa ritek mau gawe mobil-mobil model ngene iki. Medeni pokoke medeni. Jajal tak ongae jerone ya. Lho. Lawang ora enek cagake iki piye lawang iki. Kaya ngene iki to mobil larange ora enek cagake ngene iki to. Jelek pomocen dilone tak unggahne piye. Sendelane udo. Tapi ya sangar ya anjene. Tau ngae jerone. Pah, jan jerone kaya ngene iki lho. Ya iki jeneng mobil sport yo ngene iki. Joke kaya joke tukang nge-game. Game Mario Bros. Nah, iki yo Matic iki. Matic. Jajal tak uripane yo. Sik. Kuncine nang ndi? Panggone sosine nang ndi sosine iki? Di sini. Oh iki lho. Oh iki yo gawe pijetan iki. Padha karo sing ndengi. Mobil saiki wis wegah soro. Wegah nguntir kontak. Serangga sosi-sosinan. Iki karep micetok kaya ndengi persis iki. Wah, suaranya mantap iki. Jan persis mobil sport gitu. Wah, kok aneh suaranya jan ugal-ugalan. Mobil kok jan api mobil saya gini. Ya. Sak marine aku puas nginceng jeroane mobil iki. Akhirnya tak putusne kanggo njajal mlaku mobil iki. Pah, penak ndak umum ini mobil ya Allah, ya Allah. Sana wis bayaran aku tuku ngene iki aku lur. Wis donga dinunga ya. Semoga padha ngrejekeni.